anak njaluk duit jajan nganti ra iso kok jajan anak iki piye iki Pak Rewangi nyambut gawe wengi durung iso lakon jajan anak kok dolanan kok ya apa-apa tunggu lebon ae lebon ra rampung-rampung anak piye ya Gusti Allah. Wah, pokoknya nang anu ae ya, Kang Juma iki gitu. Kok menawa nek ono duit, aku tak milih tak ngono gitu. Kang Jum sih. Assalamualaikum Kang Jum. Kang. Ya dulu nih. Enak ya ini. Wah, benar yang ini Kang, ini yo pisan dolan pinjero antara tahu pedok. Aku ini ya butuh duit kan. Wow, Iya, kanggo butuh kan sih. Aku ki temunya anak yang dilanjut kan. Sampai saya begino, begitu. Eneng-eneng nggak butuh. terus terang wae aku ki yo ora duwe duit. Umpama di duit ngono yo butuh dhewe iki yo. Oke, aku yo ngapura ya. Iya kan aku ini kan aku solusinya piye kan aku. Ini kan di konco iki sing mati itu lho kan dari ngata uji Oh iya ya cici ya kan. Ya. kok menawa ono yo duwe sing arepe apa mungkin kono kuwi sampe solusi lah piye tak terke lho napa mangat dhewe Ya aku dulu ditekan aku awasan pada rapi nak dengan ini ya kan. Ini lu diterke. ya nek ngono ya sing enteni aku ya tak statuse Ya kan. ya ini ayo saiki pangko Ya saiki pisan Mas wong lainnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu berapa? Kembali ke mana? Ini udah dipenak ese, aku tak ngewe. Ya. Nah, dong, pengen bisa. repot-repot mas Ini loh Mas Didi. Iya. Aku ki rene ki yo suwe ra tau pedhok karo seduluran, kanca. Kepindhone aku rene ki yo ana perlune sithik Mas Didi. Ngene lho Mas Didi.
Aku ki butuh duit kira-kira ki kowe duwe ora? Eneng apa ora? Ya sepurane yo. Wong wektu iki aku lagi ya barengi ndek kebutuhan. Ya ora apa-apa. Dibayar sekolah bocah-bocah. Yo ngene nakmu. Kira-kira kowe duwe pandangan sapa ya kira-kira Didi? Apa ya, Mas? Iya. Yang nggone yo yo. Yoyon. Heeh. Waduh, nek Yoyon iki piye ya, Di? Aku kok kaya piye kan wis sugih kae iki. Yo mbok menawa kok disilahi. Iya. Dicoba sih ya, Di ya. Heeh. Tapi Yoyon lagi aku sepethuk nang kono ki kaya piye ngono aku ki. Piye? Bocah ya ora apa-apa. Petok aku ya biasa. Biasa. Ya engko coba sih ya, Di. Heeh, dicoba. Kok tolong diterke ya. Ya ora apa-apa. Aku ya suwe ra petok. Ya. Ya ngono sadurunge aku njuk mangapura ya nek ganggu karo Ora ganggu. awakmu ya dia. Piye kapan mangkat? Ya saiki ae lho. Dipangan sik anu wis dipangan sik kontrake sik mangkat cah. Anu ae, kok Pemrungsung. nek mangkat Heeh. cawal loro. Ngono. Buat anakku. Iya. Ya kowe pomo anu tak kapan. Kabaran. Ya. Wis ayo mangkat. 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 Oh iya, yo. Nah, nak aja Kang ya. Udah. Ya. Penak iki ya Kang. Yen nyawan kahanan uripku ra ono sing nulungi ra ono sing ngewangi sedulurku kabeh ngetokno apa pancen padha Assalamualaikum. Ini bisa apa? Langsung linggo pengen aman. Aduh. Medun. Oh ya. Neng apa? Piye? Nek ngopo? Aku ngono. Ngene lho Mas Yoyon. Aku ini ki arep njaluk tulung karo kowe Yon. Mbok menawa nek Mas Yoyon mesake aku. Arep tak ngomodal Mas Yoyon. Iya ning kaya jasi. Tulung. Tulung tenan aku tulung ngono Mas Yoyon. Kulo ngono Mas. Kulo lagi butuh duit tenan. Kowe iki sapa? Aku go ngancani ngene. Kula mancane kok wani-wani nembung. Nomor ini. Tulung Mas, tulung Mas. Tangan. Yo modal. Oh, Lagi rekoso, kancane awake dhewe lagi rekoso. duit to. Tapi ning sarate. Iya Mas. Iya syaratnya. Wis gandeng kowe rene. Apang kok. Saiki wis do linggo ning dhuwur. Terusin Mas ya. Mas Yoyon. Aku lagi penak iki. Mas Yoyon. Awake dhewe wis ora linggo. Piye, anile duit pira? Wis kek ngomong. Ya. Kancane awake dhewe silano yang duit silano. Oh, butuh beras to. Yo, Ada. kebutuhan sing kena tiga kebutuhan. Nimbang to. Iya. Wis saiki do dhisik ning kene, Kang. Nggih matur nuwun Mas Yoyon. Aku tak siput dit. Kowe iki Ducik ya. Itu. Oke, cek yo. Wong ya, kok tenan ya dia. Ayo. Wadi. Jane wonge galak ning yo, apik jebule dia. Iya.
ngono jenenge kanca dhisik kanca bulan bulung kok. Masa ya salah. Aku mau sempat kaget lho, Di. Aku yo kaget aku yo melu. Masa aku digetak-getak kaya ngono, Di. Jebule wonge ya HP ya, Di ya. kok menawa wis itu nilai. Piro sing penting awake disilai. Iya, Kowe iya, dadi Di. penting kowe kuwi Aku modal sih ya, Di ya. bulan duit sebulan. Wis sudah jelek piro, Mas? 5 juta yon. 5 juta. Oke. Nah, sampun Mas. Ini semono kuwi 2,5 juta ya. 2,5 juta. Oh, tambah. Tapi kowe nyile ya nyile. Syarate ning ngono. Mulai. Kita cik aja ya. Sakit aku. Penakno kono sih ya. Ah, udah ngambil C. Ya, jadi ambil. Boleh, Mas. Ya. Cuci santai ya, aku pas hatiku penak ya santai. Ora gampang musuh. Tapi nek pas aku penak ya ngerti dhewe. Pamit sih ya. Nyandi. Kamu goleki bapakmu ta? Beras entek ya. Bojoku anu Oh, beras entek. anu kok beras. Kok ana ngembangane kowe kok bengi malah ngentos. Heeh, masuk ana kek temen. Mas, Aku ya. Matur nuwun ya, Mas. Iya, wis. Yo lali ya. Iya, iya. Wah, ini Mas. Ya. Hati-hati.